Hello kabeh. Komunitas analitis ing tutul karo sampeyan guru markets. Kita miwiti karo data ringkesan babagan perusahaan. Yen perlu, sampeyan bisa sijine iku ing mandeg. Sampeyan bisa nyinaoni kabeh parameter saka perusahaan kasebut kanthi luwih teliti. Kita bakal katon ing kinerja saiki saka perusahaan Neuropace Inc. ticker NE. Review iki digawe nggunakake data sing saiki wiwit 23 Maret 2025. Dening klasifikasi guru, markets perusahaan Neuropace Inc. kalebu subkategori medical equipment, 95 perusahaan melu pambiji, iki banget wakil. Deleng solusi pungkasan ing pungkasan video iki. Hasil saka kanggo perusahaan sing diteliti, minus 8,5 saka 10 poin. Hasil rata-rata kanggo subkategori punika 2,7 terms. Yen katon banget jembar, ing kabeh pasar saham minangka wutuh. Sampeyan bisa ndeleng menawa skor rata-rata kanggo kabeh pasar saham as kanthi agregat yaiku 1,9. Marang skor minus 8,5 terms saka Neuropace Inc. Bandingake gerakan rega saham perusahaan Neuropace Inc. lan saham subkategori. Kita bisa ndeleng sing liwat pungkasan 12 sasi saham Neuropace Inc. nuduhake owah-owahan minus 10,7%. Marang owah-owahan rega ing subkategori 17,4%. Iki ora cetha nuduhake apa-apa, nanging kita kudu nyatet kasunyatan iki. Kapitalisasi pasar perusahaan Neuropace Inc. regane $0,39 miliar. Kapitalisasi pasar subkategori punika $539 miliar. Neuropace Inc. duwe bagian 0,073% lan minangka salah sawijining perusahaan cilik ing subkategori kasebut. Kapitalisasi neraca perusahaan yaiku $1 miliar. Lan kapitalisasi neraca subkategori yaiku $139 miliar. Neuropace Inc. minangka bagian saka 0,004%. Sawise bandingake saham bursa saham lan nilai buku, kita bakal weruh ing ngisor iki. Saham dikuasani Neuropace Inc. ing subkategori ing kasus taksiran kapitalisasi pasar 0,073%. Regane buku 0,004%. Sing 95% kurang saka pangsa kapitalisasi pasar. Taksiran saham perusahaan saka pasar lan kapitalisasi neraca subkategori. minus 1 poin. Utang perusahaan analisa jumlah kanggo $5,5 miliar. Utang kanggo kapitalisasi buku 550% saka ibu kutha perusahaan. Rating kanggo kewajiban utang perusahaan, banget minus 2 poin. Imbangan saka rega pasar perusahaan kanggo laba yaiku 0. Rata-rata kanggo subkategori punika 66,1, kang akeh samsaya awon saka rata-rata kanggo subkategori. Taksiran nilai pasar saham perusahaan kanggo media WI ing comparison karo perusahaan ing subkategori, banget minus 2 terms. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi iki minus $27 mayuta-yuta. Pangentukan mangsa kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Kang kanggo prospek perusahaan. Taksiran pratandha media WI samestine ing comparison karo ing subkategori. minus 1 titik. Rega perusahaan kanggo rasio revenue punika 4,9. Rata-rata ing subkategori yaiku 4 lan iki 23% luwih dhuwur tinimbang rata-rata ing subkategori. Taksiran nilai pasar kanggo indikator revenue dibandingake karo pratandha ing subkategori tolerable 0 terms. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $80 mayuta-yuta. Revenue ramalan kanggo teko 12 sasi ora dingerteni. Iki arang banget negatif kanggo rega perusahaan. Pambiji pratandha dodolan mangsa ngarep dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, minus 1 poin.
Wates sales minus 33,9%, karo rata-rata ing subkategori 6%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 39,9%. Evaluasi margin dodolan dibandingake karo indikator ing subkategori, lumayan, minus 0,5 poin. Pangsa perusahaan miturut jumlah karyawan ing subkategori yaiku 0,049%. Iki 49% kurang saka nuduhake kapitalisasi pasar. Lan iki nggambarake ketidakseimbangan ing nilai pasar saham perusahaan. Neuropace Inc. mbok menawa menyang revaluation. Jumlah ibu kutha pasar kanggo saben karyawan perusahaan padha karo $2.127.000. Lan kanggo subkategori $1.425.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 49,3%. Taksiran jumlah ibu kutha perusahaan saben pegawe ing comparison karo pratandha ing subkategori tolerable 0 terms. Jumlah bati kanggo saben karyawan perusahaan minus $147,300. Rata-rata ing subkategori punika $21,600. Lan beda antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan yaiku 583%. Taksiran bati saben karyawan individu dibandingake karo indikator ing subkategori, lumayan, minus 0,5 poin. Jumlah revenue saben karyawan individu saka organisasi punika $434.000. Miturut subkategori $360.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan 21%. Taksiran revenue saben karyawan individu saka perusahaan ing comparison karo pratandha ing subkategori tolerable minus 0,5 terms. Enggo bareng kanggo advertisement akun kanggo 1,1%, karo rata-rata subkategori 2%. Iki taksiran saka resiko remet singkat. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 52% kanggo perusahaan Neuropace Inc. Ing subkategori, tingkat resi 14 kira-kira 47%. Teknis, securities subkategori sing rego kira-kira, padha enggo bareng perusahaan Neuropace Inc. Volume dagang saiki yaiku pukul 12.03. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira $17.58. Prabdan antarane rega nyata lan ramalan konsensus kira-kira 46%. Ayo kang katon ing tabel pesenan, kang kasedhiya kanggo Everyone, link ing komentar pinned. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan publicly mangsa iki, dening informasi lan sistem evaluasi referensi guru, markets. Akses menyang meja supaya free lan free, link ing komentar pinned. Minangka asil saka regane saham perusahaan Neuropace Inc. Sistem referensi valuasi saham guru, markets kaputusan digawe. Bisa didol kanggo pukul 12.02 US. Pesenan buka amarga perusahaan duwe regane cukup murah. Organisasi ditaksir nggunakake metode penilaian indeks AKIM. Jupuk media WI disetel ing pukul 9.33. Mandeg mundut disetel ing 14.71. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut. Banjur pesenan kasebut tetep kanthi mandiri adhedhasar asil sesi dagang tanggal 22 April 2025. Utawa ing dina kerja pungkasan sadurunge tanggal sing ditemtokake. Ticker VIM-D minangka transaksi tuku utama. Video ing urutan utama wis diterbitake ing saluran iki. Nalika nutup salah sawijining pesenan, sing utama utawa ngimbangi. Urutan kapindho didandani kanthi otomatis. Matur nuwun kabeh kanggo nonton video iki lan gunakake sistem informasi saka Guru Markets.
Sampeyan pancene penonton paling keren.